sayai kunjung aturaken wilujeng dalem assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah puji syukur wonten Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring pangkon panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing pidalem saking keluarga besar Bapak Ya Tirin kala Ibu Warsini kanthi rahayu wilujeng slamet tebih ing sambikala. Salawat salam monggo kunjak kedhuwatan junjungan keluarga besar Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi maosan Allahumma sholli ala Muhammad ingkang atebaten syafaatipun wonten donya dalan yaumul kiamah amin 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 ya rabbal alamin. Apa ya ini ketu wong ngopo akeh pembukaan iki lho ya apa langsung ae lho rasa kesuwen saged ngono ngatur tetep nuwun sahabat masyarakat dan romansa nyampur sari grasi ing satenah kalih kunjung ke Bapak Ibu ingkang sampun rawuh. Ugi ngataken sugeng paling gawan cekika sugeng anggrahapi pasugata ingkang sampun samadya. Kasuwun dipangestu kepinan temanten kalih ing adicara sakuran walimatul arus. Dumateng pinang temanten kalih saking asiwit kalih Mbak Suryanti. Mugi anggilipun bali wisma anggenipun beban agung. Dados keluarga ingkang langgeng nate keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kang pikantuk ridhonipun Gusti Allah ingkang Maha Agung lan enggal-enggal pinaringan pemongan putra